sengaja, Bayu sengaja garap aku. Aku kok pengen bolos, Mas. Blangkon kurung tak jahe to yu asem iki. Ndak pundi Cak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi atimbang nganggur kula purun ngancani ya liya ya Lerasan Mas alias kebetulan belajar kata rada kabotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan ngomah mangke kelopani tenane heeh Mas topel wong lekan golek momongan niki blonjo Mbak Ayu nopo pindahan ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula randeng telung dina ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae senajan rondo kanggoku ora pati penting neng Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting sasumalang aja rondo dijamin kepling singa manggala yuda sugeng sonten para pamirsa gending rondo dugal badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi tindak nganggur kula purun ngancani Klerasan Mas alias kebetulan rada kabotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan ngomah mangke kelopani topel wong lekan golek momongan aniku blonjo Mbak Ayu apa pindahan sampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada nanti kula dinta awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting neng Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting